lakoni kinutang kutang tansah bisa lelati terasa keberhanayomi koko susilo jatnya toko tulondo iku sakamukan kudu murid kudu kaya Selamat pagi Dek Bagong. Selamat pagi Mas Da. Masih rumah nek krungu kuwi jan. Mas Da golekno omben-omben ning Pak Ustad. Wong Ustad nek lara marang nggonku kok. Alhamdulillah wa syukurillah wala haula wala quwata illa billah amma ba'du. Ketemu ana season 2 paret songo goro-goro, ngene. Goro-goro saka tembung rogoh-rogoh rasa. Sak rampunge nindakake kewajiban poso sesasi muput, rasane diempakne, pikire kudu saya disemelehke. Poso ki mengko arti apa Mas? Poso kuwi saka tembung ngeposke rasa. Pos ki mandhek ora mung mandhek anggone dahar lan ngunjuk, nanging uga ngempet hardaning hawa nafsu. Contone rasan-rasan omongan sing boten becik, berpikiran buruk kuwi kudu disingkiri. Pancen tujuane wong poso ki karepe kulino tumindak becik kang pamrih bisa istiqomah anggone tetep tumindak becik sak rampunge poso ya truk bener Mas Gareng. Mula iki seragame kanca-kanca nuansa putih. Wiwit saka dalang marang gono nganti pengerawit, nuansa putih tegese suci, membuka lembaran baru. Alhamdulillah. Masih dalam rangkaian ya kuwi ulang tahun pernikahan ke-27 keluarga besar Bapak Haji Eko lan Ibu Haja Asih. Mugi-mugi usahane Bapak Haji Eko, Bapak Haji Eko Sahroni. Ya kuwi Ude Kurnia bisa tambah ngrembaka. Selangkah lebih maju yen rezekine tambah bisa kanggo wayangan meneh. Amin alhamdulillah. Iki sing nenggani isih kepareng akeh, uga sing memantau lumantar channel YouTube. Sing ora bisa kepareng rawuh ana ing lokasi.
Muga-muga pagelaran dalu sakmangke sageta meranani penggalih lan dados jampining sayah ya Mas Gareng dan Bagong. Uga iki sing pesan kanggo sing mudik. Heeh. Sing kepareng mudik kok arepe bali ana kota perantowane ngaturke sugeng tindak lan ati-ati. Mergo musim-musim ngene iki dalan do macet. Ha iya. Bombong kaworan bungah bisa menghibur warga masyarakat kang mapan ana ing sugih waras. Prambon Kadipaten Nganjuk. Yen wilayah Prambon dan sekitarnya iki kanca-kanca Astabrata iki jane jarang ngerambah wilayah kene. Ya muga-muga akeh sing do cocok utawa terhibur satemah awake dhewe bisa silaturahmi maneh karo warga masyarakat ana kiwa tengene Prambon kene iki. Nggih, Mas Gareng. Gandeng garang pentas niki ana laladan Prambon iki ora ana salahe yen dikenalke siji mbaka siji pesindene. Wiwit saking mrika piyambak punika Mbak Sri Wahyuni Sri Pesek. Silep godhong ganyong. Irunge nyengsep bathuke nonong. Pidalem wonten Mbagor sakmenika menempuh S2 wonten isi Surakarta penciptaan. Ati-ati lho, Sek. S2 kuwi pergaulane kudu sing ngati-ngati. Becik karo sesama mahasiswa dan becik sesama dosen. Allah. Aja banter-banter lo ya. Kudu ngati-ngati. Ya. Jagang jero beteng kantil. Mergo arep kaya ngapa, arep S1, S2, S3 sing jenenge bocah, pedalangan ya ora bocah, sing wong barang kuwi nek pedalangan kuwi tidak murung jlundrunge perkara konoan. Ayam. Sukses selalu. Ngerambah. Amin. Ora ikhlas. Sakmenika nglerek sandingipun menika Mbak Anistia Ayu Enggarsari. Menika nyambut guru. Guru mutan. Pripun? Guru mutan. Ngemut. Oh, ora. Dudu ya. Senes Astagfirullahalazim. Mereka mulang SMP wonten SMP 6 Nganjuk. Guru bahasa Jawa utawi bahasa daerah. Luar biasa. Ngelerek menika sinden patok bangkrong Astabrata. Kiblat 45 pancer sapa to sing ora ngerti Bu Parsinem. Sinden sampun godhog mboten saged empuk. Nggih Bu Parsinem menika. Bu Parsinem paring siji nembah matur nuwun. Ngelerek punika Dik Sinta Widya Malupi sedang menempuh kuliah wonten ing Universitas Negeri Surabaya jurusan Bahasa Daerah calon Bu Guru. Ngelerek samenipun menika sinden gawan tukang son. Tukang sone jos-jos, untirane jos. Nah, samu nyepelekke. Mbak Dwi. Sapa ya? Nama lengkapnya sapa ya? Dwi sapa iki? Oh, Dwi Kumalansari. Terakhir mereka Mbak Bedroom. Betrisian. Ngenyek, nanang guyone ngenyek. Wah, kurang ajar. Wayahe diunggahke engko. Unggahke terop Mas Teh. Lah terakhir menika Dik Niken Salindri.
Garenge sik ana ora? Gareng wayang wong sik ana ora? Hah? Oh iya, ayo ganti gareng wayang wong serapat. Ngaget-geti wong. Lagi lho. Jirep. Sing metu malah bumopuk. Isuk-isukan ora usah ngoyo-ngoyo. Nggih. Alhamdulillah dandan pindho. Dandan pindho. Tapi ya raiku mang bujat. Lho bintang tamu profesional iku ngono kuwi. Oh. Dagelan-dagelan kakung. Ngono kan Nggih. nak biasane limbukan karo goro-goro kan ganti pakaian. Oh, nggih. Ya gorek ngono jenengan gareng ya nggo rias tok kowe kok. Ya rias ning angel lho iki, Pak. Oh angel to. Angel. Saiki kudu dijlembret-jlembret nggih ngono to. Lembret-lembretno ya kedhe ora apa. Masih dalam rangkaian Nggih. anniversary. Iya. Ke-27 tahun Bapak Haji Eko Kang Sarto Ibu Ajah Asih ndongakne napa Mas Gayeng. Ndongakno mugi kemawon Hmm. tansah ayem tentrem anggenipun rumah tangga, kathah rezekinipun, tansaya jaya ngrumbaka usahanipun. Sharing mawon Mas Gareng, bagaimana tips rumah tangga agar ayem tentrem itu? Tips Mas Gareng itu gimana? Niki tip kagem temanten, kagem sinten kemawon. Rumah tangga supaya ayem gampil. Kudu ngerti apa kuwi tegese bojo. Apakah arti dari bojo? Bojo adalah terdiri dari 4 suku kata B-O-J-O. B berawal dari pandangan pertama. Ora ngira lho Mbah Jan. Tapete golek sandang pangan kok Mas. Berawal dari pandangan pertama. Darah. Lanjutnya O. Orang tua harus merestui. Ana sing disebut wong tuwa ki Pangeran Katon. Pangeran Katon mula kudu merestui hubungan biar langgeng. Selanjutnya J. J, jangan sia-siakan kepercayaan dari kedua orang tua kita. Elok ngono kok. Elok wis cair kok. Wih, aduh. Jan. Terakhir O. Oh, oleh karena itu jadikanlah pasanganmu sehidup semati. Luar biasa. Kasih tepuk tangan Mas. Apa artinya tepuk tangan tanpa saweran? Loh. Ini lagi
Lah sing tepuk tangan pajak lho, sapa sing arep kei saweran? Kowe njaluk sawerane yoga kok ya mentolo. Lah ya, di mana harga diri seorang gareng? Malu dong. Kowe iki wis joget dikendangi kowe wis matur nuwun. Joget diringi wis matur nuwun. Kok njaluk yo njaluk dibualang balungan piye kowe? Pangapunten Pak Dalang. Nggih. Lah kok kula ken dalang niku pripun? Lho. Sing takon balang kanca-kanca kok. Kanca-kanca menika. Heeh. CS Danten. Woh. Sing pengendange anak lanang. Heeh. Iso mben sing maleni ya aku. Kaya iso. Iso ngono maleni ngono kaya. Ya macak gareng ngono kuwi. Ya ora ya macak apik. Oh iya. Ah, dadi gareng ki rekoso lho, Mas. Heeh. Teko dok renek wong kenal, renek wong manggakne. Ah ya kan rupane asing to, kan gitu kan kulinane berai putih. Nah, raine dhewe kono rai. Iya, menyelam sambil minum Air. galon, ya. Ki ana Mas Nanang. Mas Nanang. Ayo. Becike ditanjak. Ayo ora ketang sak bawa-bawa ngono. Wis ngeceti aku wae. Sudah sampai lokasi bos. Bos. Jam 7. Ayo. Mas Nang, adalah. Piring Nang, piring iki kene. Sego pecel apa rawon kowe? Ah, piye to Nang? Awas. Engko nek rawon rasa sikil lho engko. Wetenge ra melemare. Ayo. Jane karo Pak Eko lampune wis dibiarke lho. Masyaallah. Nang, Nggih. lampune wis mekat. Sing ndak empan dopku kok nyalahke nggone Pak. Dopmu sing gak nyalahi. Nemen. Nemen. Kok iso? Ning opo ngene iki awakmu nengeri wong ayu. Oh, lek kuwi jangan ditanya wis pokoke apal nek wong ayu karo wong elek. Seleramu piye nang? Kula to. Laki-laki kan mempunyai kriteria sendiri-sendiri. Ya, Nek Nah, kula- sing langsing sedet. Nek kula selera kula ya sing kaya enggar. Lumayan. Lumayan ngoten. Kok sok kaya enggar ki? Mbak Enggar ki bodine piye nang? Ya cukup memukau. Iya. Memukau. Au. Lah kok ngerti? Memukau saka ngendi ayo? Weh kula mambuk sak sretan ngoten pun gandane pun masalah. Gandane wis kadus. Pitor. Wah, Sangat luar biasa. Berarti awakmu nek nyawang wedok ndelok bodine saka gandane. wo nemen tenan kok. Lah nek awakmu nyawang aku ki saka apa? Alah saka prejengane sampean. Kok saka prejengan iki? Welek nek aku pangkling. Sopo ki dak bintang tamu sopo ki lah kok walah aku urung tau weruh aku masalah jebule Alah, tak urus. Tak urus. Wingin aneh awakmu sampean ngantuk, ya ta? Nggih. Njaluk kopi. Nggih. Aku gekno kopi, Lek. Nggih. Bareng digekno kok awakmu nih biar Padang kuwi sing Padang apane? Sing Padang niku ampun kleru ing penampi. Lah apane sing Padang? Sing Padang niku atine. Oh, atine. Nek sing Padang mripate mengke lak keajaiban alam. Mbak Enggar ladenono Mbak. Ngadeg kok. Mbak. Enggar. Terus aku Enggar. Piye Ini to Mas adalah Akbar iki? fan kamu loh, Enggar. Fans kamu itu. Fan kamu. Alah yo. Bodine Enggar piye? Bodine peh mening masalah. Masing masak. Sangat disayangkan. Apa? kenapa? Disayangkannya apa? Nyenyek iki. Nyapa? Iblis iki. Maksudnya kusik to anu Mas Gareng. Iya. Kok tenong di lumahne omong digenahne. Iya. Oh, tak kira bokong di rumah. Genahe piye? Nae pripun? Genahe piye, Nang? Sangat disayangkan. Disayangkannya piye? Sudah ada yang punya. Waduh, upama orang duwe? Wah, siap tanding wis siap wong. Tenan? Nemen. Siap tanding tenan? Nemen. Nemen. Siap mbok jak mubung-mubung ning ndi nang? Wis njaluk neng ndi pokoke waton ora njaluk tumurune lintang Kang Sarto rembulan bakal tak turuti wong ayu. Piye gar perasaanmu terharu apa ora tersanjung? Tumuruning lintang iki kaya piye to, Kakak? Ya kaya kelesi yang pantoro. Alah. Lintang alian. Walah yo. Anjir. Rumangsaku kok. Pripun Mas Nana? Alhamdulillah sehat walafiat. Alhamdulillah. Minal aidin wal faidin. Anjir.
Mas Akbar minal aidin wal faidin Mas. Nggih. Ki mengakura nyawang kono masalah. Endi to? Mas Akbar ning ndi? Ngamuk. Endi? Kaeson kae. Kono lho. Ndi jajan. Pengennya aku kok kowe. Aku kaya mbok kadang ison kontrol ngono. Ya ora to Mas. Lah wong sampane ganteng kaya ngono kok ora padane. Diantur ning terop. Lah wong sampane ganteng sabotane ya jos kok aku madake son kontrol ya apa aku ki turu kok. Dasar rumangsane. Ayo Om, tengah Om. Kok iso ngerti. Awakmu ki ya kok tengah kono kok ya malah kok tengah. Masalah. Mas Jan, Ayo, anu ya. Napa Mas niki? Duet wong loro. Duet. Dilanjut Mas Gareng. Wayah ambekanku pedhot. Oh iya, ora kena kudu semangat. Heeh. Diwalik slendro, sepatu slendro. Ngladeni sing pamintane slendro. Siap, nggih. Dek Sinta jumeneng. Sinta jumeneng kalih. Sinta tok le. Sinta tok. SWP. Ayo ta, Sin. Bibar Mbak Enggar Pawon, Dek Sinta. Ya, sepati slendro. Heeh. Selamat malam. Nggih, sugeng dalu. Mas Kicuk. Gareng. Oh nggih, gareng. Gareng tipes. Gareng tipes. Sing jenengno ya cah elek lor dhewe ireng iki. Gareng tipes. Dek Sinta selamat malam. Nggih, sugeng dalu. Nah, iki ngaturke milih podang kuning kok gerajakan. Oh nggih, suara terbanyak mawon nggih. Suara rakyat, suara Tuhan. Apa? Gerajakan. Oke. Heeh. Nah,
Yo krutak kudu sing ngendang krutuk. Lho. Polane iki. Rajakan, yo anget. Nah, Kopi piye? Yuk. Oke.
Oke, garenge modar. Sekali lagi, ben modar pisan. Dibalekne ning pelok. Heeh. Yo sepoti pelok, terakhir Dik Niken Salindri lagi. Jomane 1 10 ngatasi yo Mas. Sawangane ya. Kembali ke Dik Niken. Ayo, lagi. Sepoti yo sing pelok yo. Hoi hoi. Hoi hoi. Sing gundul apaan? Rumangsa sing ndi sing gundul. Anu wae, yo lagu. Ya. Ora wani muni. Dek Niken. Kok tuweles to, Mas? Apane? Sampean ngompol ya. Mboten. Keringetan wong nyambut Jarekku gawe. teles. Jareke sapa? Jarekku. Oh, ya kuwi kutan banyu paling. Penutup ya, Dik. Apa? Sing seraginan bebas. Yo, sing seraginan. Sakenan terus. Seraginan yo nggo penutup balekne ning pelok ora. Apa ya? Apa? Manut Gelo wis. ninggal katresnan. Ya wis manut wis. Ah, ninggal katresnan wae ya. Heeh. Enggak mau. Lho, apa? Gelo wis gelo. Oke, gelo. Wisa wis wisa. Kaya ngolang-aleh to kok nek sing ndi. Wisa Saja. surupe. Ah, Soryo. Waya sore. Tapi nadane dindekne ya, Mas. Iya. heeh. Ya. Apa? Manut? Heeh. Kanca-kanca apa? Heeh. Ya, Mangga? Yo. Bareng Asta Brata. Diaturkan selamat malam untuk pemirsa dimanapun Anda berada. Bareng Asta Brata. Bagaimana seperti oh ya. joget apa iki ngene-ngene. Joget versi mopok gandeng. Mopok galeng. Lanjut, yuk. Apa nih? Oh iya iya. Yuk. Senadyan perih
Gareng. Wis ndang maem-maem sik, leren-leren sik aku tak keperukan. Nggih. Monggo, silakan. Mesake sing penikmat lakon. Mak, piye cawe sesaji nderek ingkang sinuwun? Heeh, Pelok, Mbah. Iya, Semar bangun kayangan. Heeh, Semar bangun kayangan tutuke. Allah, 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 Allah Maha Agung. Allah, Allah, Allah Kang Maha Agung. Allah